Jut. Lah piye? Lek kanca kok, Dik. Lah tiba-tiba lho aku iki posisi rono. Kula. Sopo mboten muncul. Ora betah kok Dik lungguh. Angkon timbang dimpet ora ya. Oh nggih nggih nggih. Kok getun. Salaman den kalih Mas sinten? Hah? Hah? Keyoke anu gak mampu lho Mas. Keyoke nek pitik ngono ki lho. Keyok. Keok. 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 Ora ngawur. Gak nggih Mas. Si kaguan kersa iki lho. Ndi ngemike. Mas, putrane Mbak Mijan. Mas niki. Oh. Sepurane nggih Mas nggih. Naminipun sinten? Namine sinten Mas? Mas Sunarto. Nggih, nggih. Sinten Mas? Mas Keo. Keyok. Iki aku ngerti sing juluke keyok iki. Sapa? Mesti bojone. Hah? Iya. Ya, Sing marek keok ya. apa wae keyok ngono. Mula sampai saiki ta, kanca-kanca iki, ayo ya keyok. Pelanggaran. Aur. Nggih. Wah, nggih. Wah, siap. Antri. Sabar Mas Keyok ya. Tenang ya Mas Santo. Alah, rasa royokan iki kok. Nggih. Nggih, Niki napa niki? Susuk mboten? Niku enten pentole lho niku. Rasa. Orek gubuk asmara. Saking Mbah sinten? Mbah Yahno, Mbah. Nggih, jeneng colne to, Mbah. Ngene rasa dicolke. Oh, aku to. Malah nggih. Aku tiba. Alamane ora dicul-culke. Tiba aku, Mas. Gayahno jan. Nggih katenggo mangke. Nggih. Ya. Ayo ini Ayo Mas, kayak Mas Keyok, Mas Narto. Mas Narto ujuk kok kleru Mas. Iya, Mas kelang kalung. Gelang kalung sing Ganti sapu. Fokus liramu. Fokus liramu. Kabeh Sip, nang rahasia iki dintekke sik. Lah aku sing ngandinge sing diparani sampean. Wis gampang ngono. Ning welingku kanggo Mas Keyok Mas Narto. Nggih. Anu miki aja dicopoti. Mboten. Arep tokne wangi. Wangi bingung. Marahi pentole kok wonten ngeten iki ne. Aduh, wetu tak ini. Angga.
gelang kalung sing Dadi muga siramu rabakan nyindas
oyane balik. Oh, ya ini mulai ki. Dinteni cacah. Arep go ning kecamatan nggih dipoto. Engko sadurunge kondur. Kowe enggak ngulon mandek arep divaksin. Kok divaksin to, Mas? Nggo jamu apa dak? Nggo jamu. Jamu. Oh iya. Iya. Angga. Catetan sajroning ati. Aja tanah luntur. Sayang ati. Aku kowe dadi garwa. Iya, Dik. Sabar. Ya. Isin kuyung Puspita Audio. Video syuting. Singgol-singgolan ciwit-ciwitan. Ya penak ya, Mas. Oh, enak, Dik. Ayo. Ayo. Wow. Leboke, Dik, leboke. Jenenge gubuk asmara miyen kae tak andum tresna tanpa bantal tanpa koso buat abote ketaman asmara. Oke, catetan sajroning ati dakan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Sampun katur nggih, Kang. Oke. Asik. Yo.
Sithik-sithik ngejak padu. Lah iya sithik-sithik banjur nesu terus ngajak padu. Jane mung masalah cemiti ngono ya. Masalah cemiti kuwi mare padu. Masalah jungkas kuwi lho malah gelut. Lah iya to. Wong aku ya ora tau jungkasan kok, Dik. Lah kok iso? Lah kok iso? Arep jungkasi apa? Ora rambut wae ora ono kok. Delok. Lah iya. Enak bukti apa ora kok? Ana bukti diguyu karo lek kaya iki jan. Aku ora ndek rambut kok. Ditekoki jungkase bedino. Ayo paling seneni. Paling jungkasi sapa? Jungkasi apa? Kayak Mas Agus wis rawuh karo mantene. Diteruske, Dik. Jeneng kula pun aturaken katitip nyandi. Hei, marani Mas Yahmin. Langke apa wis bayar? Langke wis nek. Kayak kira daftar ulang. Walang, kayak iki lagi daftare. Daftar ulang. Yo lho, Mbak. Ya ping 5 ki ra masalah duit entek golek neh. Awas. Oke. Bojomu ilang. Duit entek golek neh, bojone wel dijolne. Dijolke ngawur. Nggih wau nggih, gandengane kembang kopi niki Roro Jonggrang nggih Mas Yahmin nggih. Heeh. Nggih. Roro Nyanyi Jonggrang. apa? Sul. Joget mawon. Oke, timbang siap. nyanyi ora pas ke wakil wae ya Mas Haris. Iya, weh, jan ngawur kok. Heeh. Iki diaturke ya. Nggih. Roro Jonggrang mangke. Roro Jonggrang kepareng pun aturaken monggo. Joget karo aku. Roro Jonggrang iku ditabrake pisan Mas. ana gubuk asmara. Mas Haris. Hei, Patut ora? patut lho, Dik. Lho. Iki ki berstom Yuk, nang pergi, ngono. ya.
Ora. Manut meneng Nggih. mingkem. Mbak Rini badhe tindak pundi? Wonten peken, Mas. Kasta napa niku? Mungkin Ayo. aja mbok pancing-pancing. Ora, aku ngawur. Pancing-pancing. Mun Monggo. kaya ndek ini. Nggih. Iya. Aku ya pengen nang tawon Lho wis bareng. ngawur tok idul piye. Monggo. Iya.